Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sira matentrem rahayu saking parang Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah kajiwa kasara radin sagunging dumadi para pepundhen para pinisepuh para sesepuh ingkang hanum mastuti dumateng pepaya taman ingkang pantes pinundi. Para pamban pangebating praja, para satriyaning praja minangka pandham-pandhaming kawula dase kang pantes singhormatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab Wahyu Ilahi ingkang luhur budi. Para tamu kagung sapa iki agung terang bagya saha mulya. Ugi para kadang werda muda taruna ingkang sampun sami satya ingkang protresnani. Keparenga hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kondhok nuninggih awit kepanginipun Bapa Sumaryo Swarga ingkang hamangkarsa kula mradapa kapitedan sinaraya ingkang parikedah ajeng mongko pranata adicara. Saderengipun ngaturaken menggah raroncening tata adicara langkung rumiyin sumangga ndun kula dalah panjenengan sami sareng-sareng ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung. Nun inggih awit saking luwihaning barang pasoh rahmatipun ingkang dumawah dumateng kula dalah panjenengan sami saengga ing titi kang saged makempal utawi rawuh wontenipun Bapa Sumaryo tansah ginanjar panjenengan ugi tinebih saking sambi kala. Para tamu kakung putri kang sinuba ing pakurmatan keparenga pambiyara hanur wal kasing sedya ingkang menika enggal binuka lampahing pawiyan kani aturaken menggah raroncening tata hadicara ingkang sampun sinanggit diwasa. Wondene raroncening tata hadicara nggih setunggal pambuka dumawah adi cara kalih nggih pamaosan ayat suci Al-Qur'an. Dongkap adya digone atur pambagya jeng saking ingkang hamagati sekawan doa kalajengaken panutup mekaten menggah raroncening tata hadicara sampun sinanggrasa pramila saking menika purwa madya wusananing sedya mugi para tamu kakung putri wonten lilane bengalih paring puja pujiastuti ngantos paripurnaning pawiwahan. Nuwun nuwun nuwun.
Lho niki para tamu kaum putri ingkang sampun paramangga ingkang sampun pikantuk senek dipun dal sak wontenipun nggih. Nggon ngantek njaluk neh ra apa-apa iki les iki. Heeh, les iki sing digawe les iki rasa samar. Heeh. Lho niki awit kala wau ijahipun ora ditelat. Mila kene Sunan Busana lah telat nggih nuwun sewu nggih. Kasu nyebar gorong-gorong nggih. Kala wau ijahipun lah ditelat dados mangke disantun dening purna. Lho niki sinambi ngrantu nggih dipun santun busana. Ayo ca paring matan duan kula tamu monggo. Ayo ya penyanyi dolan HP ae. Ya. Heeh, tansah suka persuka sinareng-kareng dadang lisang geni ngantek teko sore teko bengi dilip streaming iki disiarkan langsung ning YouTube Novaria Multimedia saking Sumbragung anakku dhewe lho jadi los ki monggo dibuka Novaria Multimedia muncul nang YouTube monggo. Bengok sak banter kuwi nggon dhewe ya. Los nggih, Pak. Los. Los. Sone dhewe los ya. Mangka kemas. Santun sampun paripurna wancinipun mijil. Mijilira sang kemanten putri lampahira alon
Pahiro alon pasuryane sumunar ngeguwung arum arum kados sampun samapta monggo Pak Maya pun Pak Maya panganten putihipun mijili saking sasana Tepaswangi tumuju ing sasana rene kok wonten mijilipun wigaring tias katur Duh piyung ben binarung ungling ketawang wigaring tias ana ganda arum lumrang banjaran sareng prisat sring sasana wiwaha kembang cepaka ganda nyarung kembang mlati gandanya wangi parandene tasih kendhih kalian gandane penganten putih dawuh mijil saking sasana Tepaswangi tumuju ing sasana rinengga pandhesing busana mimba busananing Praneswayanata tinon saking Mandrawa abyor mongyor pating rekadi kilat asasiring Amo cangkang inandene ulo maksana penganten putri mimbat marga luminggang ing marih meloing wadana sumuna gilar-gilar kadi kencana binabar sinaring netra andal sembuh enteng busana akara cingae ingkang sami humiyat prapta malinakon panggiat nggih Sang Sutramangka sekar paiwan kadihan doyong-doyong pancak sijining pandampi miwah bale winanggun Prating ketujuh marang putra Kadu yayah lebungir wardaya kelempar ban ing mawanis tuhutan kuwawa Cicitra ing ukara dasar tebring latihan dudut ati sinaring netra Arjit Olo SMP Madu Binasta menika temane putri ingkang prasma Rara Ayu Yunanda Fatmalini kawis terus sampun enggah nganggo laras werdinipun ngrantu lasing tata acara sampun sinanggit dewa bangsa
Kawistara sampun lenggah laras ugi Rama dalek ibu sampun lenggah tanggaping sasmita nuri pambedole kembar mayang panjenenganipun Bapak Nanang Sunarko kepareng medal pasiran nganti pepeteng Pujo Mas ugi Manggala Yuda. Jenenge Bapak Nanang monggo ilir-ilir kadurja.
Paraga nek tanggap penak plak-plek Pak kok jane sih. Menak dalange gak repot gak sah nyeluki ya. Kawis tara tuwae gapiat dicara panggih pengantin monggo kasuwun temanten agung ugi para kamangka panjenengan saking sasana busana tumuju agung nggih mawi kebo giro tamu. Nengko panggih ngangge sokalan ya. Ya, Cak. Mangke pasrah pamit nggih. Monggo Pak Rokok yo ya penak es. Bojonegoro adoh-adoh ya. Mas Yuryanto. Santai Mas, tegang ya santai. Selalu senyum. Aja tegang. Boleh dikabeh. Monggo mriki mangke madhep ngidul terus gandel. Tidak bisa subuh ngapur selalu ngapuran sakjan tanggap sasmito dalange penak rasa gemeng tepote tanggap dhewe. Nggih mikir ya. Mangga mikir pun kalih dua nek yo tiga gak mau mikir dalang apa. Nggih mangkene ya nggih. Madhep idul Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya Bu, pasrah nomor yen Bu, pasrah nomor yen ya. Nggih, mangke nggih, nuwun sewu kersanipun radi cepet. Tumapak gati dicara atur pasrah panampining pengantin. Lho niki awit kula dereng pangrawuh kula mboten ngertos naminipun mboten napa-napa nggih. Heeh. Katur ingkang pijatur pasrah wedal kasumanggaaken sumangga nuwun dalang iso penak ya. Mangga. Nuwun kula nuwun wilujeng siang sugeng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah wa syukurillah nikmatillah la qaula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng para punden sepuh, para sesepuh, para sarjana sedane budi sampun buntas ing kawruh ana ing pamawas lebih pitutur ingkang kula bekteni. Dumateng Bapak Haji Bajah Romo Yai, Bapak Ustadz Mbah para alim ulama ingkang enten dalu semanting kitab suci Wahyuning Ilahi, monggo dadi kebrateng panembah panuntun gesang ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Ibu pangemban ing desa Satrian Negari, Bapak perangkat desa Sumberagung Wonokerto Kedunggalar Ngawi ingkang monggo dadi pangayoman Mas Songsong Agung pantam pandemi kala tasih berbudi bawalasana wates pakurmatan khususon dumateng panjenenganipun Bapak Sumaryo Ibu Supatmi Sakutra Warga Agung ingkang kula hormati. Lepat si Agung Pangaksama sadèrèngipun kula
ngaturaken babaris diodare gonto menganing wicara saking keparipun Bapak Mariman almarhum Ibu Darmi kemijil saking tlatah Dusun Ngasem RT Tunggal RW sekawan Desa Margomulyo Kecamatan Margomulyo mongkon Kabupaten Bojonegoro sadèrèngipun monggo sinarengan muji syukur ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala karena kalenggan menika kula sagodrah warga agung saking Ngasem Margomulyo saged sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Bapak Sumaryo Ibu Supatmi ingkang lenggah wonten Sumber Agung Wonokerto Kedunggalan Ngawi mriki. Nyuwun dhateng pangaoste Gusti mugi anak kula lanang Yulianto AMD Kesehatan kalian Mbak Ayu Yonanda Fatmalini putri saking Bapak Sumaryo mugi gadipun brian agung kanthi manggih hayu wilujeng dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rikalenggan menika angga setunggal panjenenganipun Bapak Mariman almarhum Ibu Darmi ngaturaken salam taklim kunjuk panjenenganipun Bapak Sumaryo sagodrah warga agung kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakepaka kalih ngaturaken sekar cempaka mulya sak selih niki anak Mas Bagus Yulianto AMD. Tata cara adat niki menggah keputra badhe kadhawuhaken miturut tatating adat kula minangka warga saking Ngasem namung nyumanggaaken Pak nggih mamrih saene kados pundi kantos sumangga kersa lan kula salajengipun kula nyuwun pangapunten karena pandherek saking Ngasem Margomulyo wilanganipun kathah sanget mila dadosaken kerepotanipun warga mriki kula nyuwun pangapunten sarta Ibu Darmi sakudrah warga agung soal mriki mboten beto napa-napa Pak Bu namung beto donga mugi ingkang putra saribit anggenipun ngandhakaken bebrayan agung linambaran ati suci manunggaling cipta rasa budi karyane mugi dados keluarga ingkang hayam-hayam tentrem donya praping delahanipun. Salajengipun mboten perlu panjang lebar Pak ngesakne mungkin jumenenge kedamun. Nggih. Amanah saking Ibu Darmi bilih benjang dinten Selasa kliwon tanggal 11 Agustus niki kirang langkung tabus dosa ingkang putra temanten kekalih dipun larapaken wonten griya Ngasem Margomulyo Pak nggih. Nggih khususan panjenenganipun Bapak Sumaryo sekalian Ibu saha dipun dherekaken keluarga sak cekapipun mekaten. Nggih salajengipun mangke mbabile sampun paripurna kula sak keluarga saking Ibu Darmi nyuwun doa restu nyuwun lengser saking dalem mriki. Mugi-mugi lampah kula saking dalem mriki dugi griyanipun sowang-sowang manggi rahayu wilujeng ner sambikala. Kula masrahaken anak kula lanang Yulianto, Pak Sumaryo mangsa borong anggenipun kula mentah menawi wonten dalem mriki. Nggih Pak nggih. Pun kanthi mangsa borong ketingale gedene nak cara Ngasem nika gedene sego Pak. Nggih, dados kirang bab napa kemawon senajan pendidikanipun niku ketingale kok AMD. Nggih ning bab keluarga tertampu kirang sanget. Mila nyuwun pangapunten mekaten Pak nggih matur kita ngatur kula namung nyuwun agung sawetara pangsama. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Lho niki katur wis pasrah Bapak Sekto yo ketek kesusu santai mawon Pak. Terang-terang ra apa. Wong panampi panjenengan Bapak sampeyan wedal kasumanggaaken sumangga Den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin sholatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Dumateng para alim, para ulama, para satyaning praja, pangembating negari ingkang satuhu winantung pakurmatan. Dumateng para sesepuh, pinesepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan Bapak Ibu tamu undangan khususipun pangombiyeng pengantin kagung saking Margomulyo Kecamatan Margomulyo Bojonegoro ingkang kula hormati, kedua mempelai ingkang berbahagia. Saderengipun kawula matur menapa dados kewajiban kawula lan inggih langkung rumiyin sumangga kula dherekaken muji syukur wonten kesanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kula panjenengan sedaya sampun kaparingan saged makempal kanthi kawilujengan kesarasan hingga dinten menika. Shalawat salamipun Gusti Allah mugi dipun tetepaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sedaya ingkang dherekaken mugi-mugi pikantuk pitulung saha syafaatipun wiwit wonten ing donya menika ngantos dumugi yaumul kiamah. Amin.
Dumateng para bapak, para ibu, pangumbiyang pengantin kakung ingkang saduh kinurmatan. Lan inggih kawula nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Ambuk bilih kula kinten hangganggu dhateng kamardikan panjenengan sami pangandikan utawi kamardikan panjenengan ingkang sami lenggahan. Awit kula nuhuni pamundhut saking panjenengan Bapak Sumaryo sekalian Ibu Patmi. Ana inggih kapurih nampi aturing pasrah pengantin kakung saking panjenengan Bapak utawi Ibu Besan Ibu Darmi saking Margomulya Bojonegoro. Nanging saderengipun pinangka wakil utawi Cundaka saking panjenenganipun Ibu Darmi sepindah ngaturaken taklimipun kunjuk dhateng Bapak Sumaryo. Ing mriki kula pinangka talanging basa silih sarira panjenenganipun Bapak Sumaryo sekalian atur salam taklim saking Ibu Darmi kawula tampi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gegancangan ing wekdal sepados wekdal saged dipundhum pramila saking menika gancangan kemawon atur pasrah penganten inggih menika anak Mas Yulianto saking putra kakungipun Ibu Darmi anggenipun masrahaken kanthi dipun pasrahan kanthi bongkoan masa borong donga pangestunipun Ibu Besanan sedaya penderek mugi-mugi nak Mas pengantin kakung sak sampun pasrahaken lan ing mriki kawula tampi kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin kali syukur renane penggalih pinangka wakilipun Bapak Sumaryo sekalian Ibu Patmi. Pasrahing pengantin kakung sampun kula tampi. Dene salajengipun para pangambyong utawi sulih atur saking panjenengan Ibu Darmi ugi ngaturaken kelepatan sagunging para penderek boten Bapak Ibu sumangga kanthi mardu mardekane manah lenggah kanthi mardu margin manah ngantos paripurna adicara Bapak Sumaryo sampun dipun dadaki sampun dipun antepi sampun dipun niati pancen Bapak Sumaryo kepengin ngrawuhaken dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun atur Cundaka utawi wakil saking Ibu Darmi sak sampun paripurnane wiwaha sedaya pangambyong pengantin kakung saking Margomulya Bojonegoro nyuwun pamit. Ing mriki kula pinangka sulih saking panjenengan Bapak Sumaryo Sagutrah mbok bilih boten saged paring utawi nyangoni menapa-menapa namung donga pangestu dipun suwunaken saking Sang Pangeran mugi-mugi sakundur panjenengan saking papan ta dalem mriki ngantos dalem panjenengan suwangsang boten manggih ara satunggal punapa-punapa. Kawula kinten atur panamling penganten pasrah panganten saking panjenengan Ibu Darmi sampun kula tampi lan sampun tatas pramila saking kawula pribadi mbok bilih anggen kula matur pinangka wayipun Bapak Sumaryo wonten kelepatanipun ugi nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun monggo kita sami ndonga mugi-mugi rahayu ingkang sami pinanggih bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun inggih kawistara sampun paripurna atur pasrah panami panten tumrap gati adicara panggihipun penganten wondene pangipun mawi srokalan monggo kasuwun grup srokalan kaset disiapne monggo kasuwun tamu jumeneng sedaya mawon monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Enggak. Nun inggih no grup srokalan saking Kedung Dawa nggih. Oh doaya nggih, heeh. Oh
grup surkalan saking Sidoayah. Ingkang dipun pengasani Gus sinten? Ketuane sinten ketuane? Ketuane sinten? Oh, ketuane Pak Slamet Pak. Pengen tampil, lebut TV ya, lebut TV. Disotek Mas. Oh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika. Oh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika. Santai kaset loh, santai kaset. Monggo kasih lenggah malih ya. Di sotel itu sampai mlebu ning YouTube bamu ibu ya. Heeh, nang YouTube ya. Heeh, lebok YouTube iki. Mati ora enggak apa. Sing janter lho lebok. Tugas saat ini libur dumar-dumar tamu, wong-wong beda dar, awak dhewe gak bengok itu hae. Wis rung wayahe ngono, jadi kuwi sae to. Ngalikne wong-wong ya. Ayo cok. Ya. Wis sanggih punya. Jangan lupa streaming Novaria, bro. Multimedia. Cukup dar, Hollywood, buatan Mas Kumasuko. Aku
Monggo fotone terus mawon fotone. Saking majuin monggo benar foto kan majuin monggo monggo. Setelah dia pergi, baru aku mengerti betapa jatuh cinta kepadanya. Aku rindu katakan padanya, aku rindu oh Asik asik. Sinoman guyub rukun. Siap melayani Anda semuanya. Aku rindu aku rindu oh Monggo fotone terus mas fotone. Ayo. Aku rindu oh aku rindu. Ya. Jan menak tenan. Wong-wong dahar awake dhewe benok ra apa-apa meneh kari bagian dobel. Tugas sak liput marang para tamu. Andra ingkang puspita arum kasiring samirana mri kados sampun sawetawis dangu pengantin saripik anggenipun lenggah ing sasana rinengga awit kemanipun ibu pangrengga busana ugi ingkang sami hana krida sigra kinaken saajengipun para tamu. Sigra cengkar gumuruh hangabeki jagaduk mungup-mungup aning sak bojoking mukir marbabak kang sumirat kena sorot ing sore gunung-gunung tinata titi tataning kirap wong wejanganipun sang suba manggala srampat kang kabiyarsa monggo Mas Yesi
nata titi tataning kirap estring driya mangke lukar dengan endrang agem busana kasatriyan. Sekaripun sang Suba Manggala pucung muyuk diangkat kok kono ya. Jerotes yung. Tangkeping wuri para paraga ingkang ngangai sami kajeng sang pangarsa nggih wiyatan Suba Manggala. Mila sing nyebut Suba Manggala ruwat Suba sae Manggala pangarsa. Mongko jejering pangarsa ingkang pantes tinulada dening para muda mila boten mukal anggen nyulumaksa marsudi ing reh kasusilan. Sinten waraga nggih Mbak Yesi. Sanura sang Suba Manggala nggih wiyatan patah sakabang kang sami tuturi. Dasar lari ali kang masih suci pantes akar panjang kami. Batan kalipun nolo denunggalan gare payuan nggih Prantasari Bid Bagus Suryanto kan Roro Ayu Yonanda. Tansah rinake dapar mati segala mampah tembus ing sasana nggih. Ugi petekapun nolo para pepetaning putri Domas putri ingkang pinilih putri ingkang Sulistya ing wani. Sinten waraga nggih Loro Ayu Wulan, Loro Ayu Nisa, Loro Aulin kalian Roro Ayu Mozu. Boten kalipun nolo nggih sang Suba Manggala ingkang jagirah lampah temanten sarimbit. Sinten waraga nggih Bagus Rega, Bagus Rizki, Bagus Satya, Bagus Fajar. Estine driya mangke lukar busana karendran santur busana kasatriyan sigron alau mampah tumuju ing sasana busana. Kawistara samati tujuh sasana busana. Lho niki dipun mangertosi menika sinengkuyung kalian paguyuban seni Novaria. Menawi menyewakan sound system terop kursi gerabah ingkang dipun pangarsani kula piyambak Bapak Juwara. Dadi sone terope nggonku. Ugi boten kalumpen menika pisang geni saking Sumber Agung ugi ingkang dipun Bapak Roni. Ugi
juru busana panjenenganipun Mbak Sun ingkang miji saking Kedung Dawa. Mesti wong-wong do nangen piye mesti piye ngono. Ning juara gak lali tetep gak lali. Ayo aku njaluk wong 5. Wong 5 kuwi berhadiah langsung 100.000 tiap kali satu pertanyaan ya. Iki dalange nyanyo-nyanyo apa dhewe so tak biantar apa jebol dandani. Ya sepote aku njaluk ngene. 1 Mbah Kat, Mbah Tun, Mbah Sukiem, Mbah Rus kalian Mbah Minten ya. Yo maju ini sepote bisa gini punya. Yo. Mohon mikir mong siapnya mohon. Iki Mbah. Ganti shooting tuh nunggu TV Rene depan. Ya. Orang punya sepuh. Jejer madhep kulon. Joget apa-apa joget. Ya. Pira sur, masuk. Pira. Aku karo ketua Sinoman ya piro ki wong wis saene gak apa kabeh apa-apa aku siap wae ngono kuwi. Aku ngene lho kuwi berhadiah langsung 100.000 tiap kali satu pertanyaan iki gak ada yang los ra enek ngene ceritane. Yo sik meneng ae mlebu YouTube Mbah nggih. Paring asma sinten Mbah? Nah cedakne no mike kados ya. Mbah Boinem umuripun pinten Mbah? Piyuh umure 90 to Mbah Boinem kang ingkang miji saking Jumbragung. Midhangkene nggih Mbah ya. Umur 90. Kitane ya umur 90. Saiki Mbah dalange jenenge sapa Mbah? Banteri Mbah? Lho umur 90 tahunnya kenal kalau juara nek wong kondang ya. Dalange jenenge juara betul. Alah ngene lah. Oh dindum-dum toh Mbah. Matur. Terus juara dongakne piye Mbah? Juara dongakne miki cedakne Mbah. Miki cedakne juara dongakne. Matur nuwun Pak Juara. Terus dongakne piye? Paringi kapanjang umur. Amin ya, sampun Mbah ya. Niku aku seneng aku doane wong baik memang mandi Mbah ya. Ya. Tahu nyanyi Mbah? Tahu nyekel mik nyanyi? Nyanyi apa Mbah? Nyanyi. Oh, paling asma sinten Mbah? Sukiem Bantri cedakne. Sukiem ije saking Jambe. Oh, Jambe. Lho. Aduh lho. Kowe gak kenal aku lho. Oh gak kenal. Saiki dalange jenenge juara Mbah. Dalange jenenge juara. Lah juara kuwi lho main ndi? Bragung. Lho umur 198 omah ki Bragung jan. Juara Mas Bragung betul? Alah lah duwe ora itu kan lah ki dalang model piye batin. Oke ya bet tampi enggak terus juara dongakne piye Mbah mik cedakne Mbah juara dongakne Matur suwun. Juara mesane laris banis. Amin yo muga laris tenan muga iki ya kira sanggup paring asma sinten Mbah cedakne miki no Sumiatur miji saking Paron piye gak kenal aku niku dalange jenenge juara omahe Sumbragung wong tuwaku Mbah Ratang wis almarhum jenenge sekolah nang wedok Ahmad Rais karo Mbah Mesiem piyuh ya jan biodata seorang dalang manten jan apa kabeh wong iki jan 100.000 neh wis leput dalang iki 100.000 terus juara dongakne piye Matur suwun Pak Juara. Mugi-mugi sone laris. Yo amin. Terus rezekine. Amin. Ya matur suwun. Aduh. Ki kita tambah wangel lagi. Terus iki paring asma sinten? Atemi. Atemi.
Katemi mije saking Gelung. Gelung. Woi aduh neh iki gak kenal aku jelas yo. Pertanyaan tak angel. Nggih. Dalange jeneng juara, omahe Sembragung, morotoku wis mang, terus bojoku jenenge sapa? Triana. Lho, apa ya nah? Nggih. Betul Wi? Nggih. Betul lah 100.000 neh. 100.000 juara dongan piye? Matur nuwun Pak Juara. Ah, Nggih ah. mugi-mugi Pak Juara saged talangke nganggane padas rezeki. Mundak sugih. Nggih, mundak sugih. Ya, amin. Nah, saiki guyon nggih. Nggih, saiki atau pertanyaannya rungokne. Juara Mas Pragung kumpet lho. Saiki sone juara terapi juara kuwi jenenge apa? Jenenge Heeh, cedakne miki. Nova Maria. Lah kuwi lho, wong nek sepuh muni numpak ya. Lah, angel. Kowe ora nglakoni ngono kuwi aja guyu kowe wis tuwek yo ngene iki. Arep minum varia. Lah, apa mbah jenenge? Mungkan. Ora jenenge aja guyu. Sik alatku iki jenenge apa? Ate. Heeh, jenenge TP. Tipku jenenge apa TP? Tipe Heeh. Maria. Piye? Nopan. Ya iki lho Novaria, Novaria angel ya Pak lho. Kowe ora guyu ngono. Novaria niku bon nggih. Heeh, betul kok? Betul, heeh. Duit kok ora itu kan belas dalan jelas iki 100.000. Terus juara dongakne piye? Cedakne miki amin. Heeh. Terus mudak sugih neh. Sugih. Ya ngono lho, heeh. Sing penting duwe sugih, nek sugih bagi-bagi rezeki. Kula ngeten iki ikhlas lillahi taala. Hidup ngedangkan suasana bagi-bagi rezeki. Heeh. Paring asma sinten, Mbah? Cedakne miki. Mas Rosmini. Heeh, Mbak Rusmini. Daleme? Endi? Ngembes, heeh. Sebutne anakku telu lho. Anakku telu sing barep jenenge Nopa. Napa nomor loro jenenge? Aan. Heeh, nomor telu jenenge Adit. Piyuh piye ya. Anakku nanti apal molotoku wis mati ya apa jan kene jan kondang. Iki dalang model piye? Kabeh ndonga muga-muga bagian nggih muga-muga. Heeh, terus juru dongakne piye? Heeh. Amin. Heeh. Heeh, terus mundak sugih. Nah, aja lali. Nggih, gandeng medale pun mepet nggih, medale pun mepet ngatak terus enggak sida. Heeh, monggo. Heeh, ya jan. Iki dalang ndos iki ya. Kula ngaten iki ikhlas lillahi taala hidup-hidup negakan swasana bagi-bagi rezeki aturun para kiai wong urip kedah ngamal ngamal sak kata-kataipun, sota sak kataipun. Heeh. Ya ca urut kok etan dhewe. Heeh. Jumeneng ca ya. Heeh. Lho, kowe dhuwit ya kok sore. Nyanyi apa? Duh, kula mboten diparingi kuis ya, Pak. Wektune wektune Lah, mepet entek. kok dadak nganggo wektu, Pak? Iki lho sak meneh wektu lho. Aku selalu monitor jam lho. Heeh, ayo. Ayo coba cepet lagune apa? Heeh. Nggih. Dindum-dum heeh. Bagianmu kok sore apa bengi teko wengi ya gampang bisa juara enek ndos ya. Duitku cek akeh ya. Las pakake, Pak. Yes ya. Ya. Ya, Cok. Paring mapatan apa dadi lho. Sak senengmu. Heeh. Sik Ron ben paring asma sinten ben kenal akeh ben kenal. Anjir. J kula paring asma Kiki saking Widodaren Gerih. Heeh. Nggih, kon aja omong mawon. Langsung Ron, langsung heeh. Yuk, Cok.
goblok kabeh. Kuwi tak ya merangsang ya. Awak cok apa lan? Betul bayang nih goyangan tinggi. Cocok jelek foto para ayo action piye
melet bar. Ya. Wis. Nah, gaya bebas fashion ya. Wis manggolne yo gayane jan. Iki pemain voli kabeh pemain voli Sumbragung sing latih ya aku dadi apal kabeh monggo asuwun para tamu ampun mundur yen nggih sekedap mawon monggo cah ati mangke kasun jauh tas berkah itu Bang Sambit monggo yuk cah paring asma sing kenalan sik Saderipun kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugih siang para tamu dasa yang nggih dipun tepangaken Bapak Ibu kula Yesi Galaksi Mijil saking Kota Riok Ponorogo. Ya. Kula ten mriki nderekaken nggih menika Asun, Bungaku wedding Bungaku, organizer ya, nggih ya. dipun pimpin kalian Ibu Sun Haryanto nggih menika ya, Mijil ya. saking tlatah Kedung Kedung Dawa. Dawa, Kedung Galar Ngawi nggih. Oke betul. Pengalamannya pun di bidang tata busana dan tata rias sudah tidak diragukan lagi terbukti nggih kados menika. nggih. Menawi Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu badhe kagungan kersa mboten sarah mboten sabimbang langsung ki mawon menghubungi langsung nggih. Nggih menika piyantunipun Ibu Sun Haryanto. Sun Haryanto. Jan piyantune ya cantik, garapane manten ya luar biasa ya Mas. Ugi kula aturaken selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga Amin. menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Dan segera dikaruniai momo yang soleh dan soleh. Terima kasih. Niki saking Bojonegoro kan. Bojonegoro ngono bisa Bojonegoro sebelah mana ya? Halo Bojonegoro. Bojonegoro. Oh yang di sana. Seremper. Enek dudone apa ora, Mbak? Iki lho nek rondo nganggur. Loh, padha wedok ya gopo. Padha wedok ngono. Ugi kula aturaken sugih rawuh kadang Desa Mijil saking tlatah Bojonegoro Bojonegoro, nggih. Dipun sekejaken Bapak Ibu asalipun lelenggan ugi dipun rapi kemawon ya engko menawa kurang ya golek imbo dhewe ning pawon ngono ya. Iki Bu. los apa ya los. Pokoke los piyantune menika. Niki wedalipun sampun siap. Nggih, sampun mepet. Heeh, penak Papat. papat. Ayo Mbak Domas maju empat Ayo ke sini ini. sayang. Ayo maju rasa bareng, isin. rasa isin. Iki duduk wis jinak wae duduk ya. Jinak. Wis suntik rabies. Wis biasa. Ayo ke sini satu dulu. Ayo maju. Ayo. Tambere agung ya. Nonton syuting. syuting, iya. Namanya siapa sayang? Nisa. Mamamu ngendi? Sumber Agung. Kelas Asik. pira? 11. Geser. Geser. Ini jenengmu sapa, Nduk? Saka ngendi? Sumber Kelas Agung. pira? 11 podo sak leting. Sak leting. Ayo. Nonton ngarep, Nduk. Kok limbuke metu, Mas. Ayo, jenengmu sapa? Ulan. Bulan. Omamu ngendi? Sumber Agung cah kene ae. Kelas pira? Lho 12. Kelas Di tambah 12. Irunge padha irung. Ya. Ayo. Karena mikir. Jenengmu sapa? Muza. Muza. Omahmu? Sumber Kelas Agung. pira? 10 cilik dhewe iki. Ayo maju papan langsung Maju joget papan, bareng. Jaluk lagu apa? Lagunya Jumasnya apa kan maju, maju? Pak. Ayo maju. Lho ayo. Ayo. Heeh. Ayo, Ini pilih maju. diambung apa pilih joget? Pilih di. Ayo maju. Request lagu apa sayang cantik-cantik? Apa? Lagunya apa? Wih, Mutiara. Mutiara ini jane toko. Golek mutiara. Ayo maju kene. Papat ya, langsung dulu papat. Langsung dikoplo ya, Mas. Ya, langsung Mutiara untuk Anda semua. Mutiara untuk Anda semua. Wisang Bersama geni. Wisang Geni. Yuk, ciao. Lho niki kasun mangke jatah asal barang itu Bapak Mas Rimbit nggih, Ampun kundur miyin. Cuman 2 menit aja, tolong sabarian nggih Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu nggih. Mangke salaman kabeh karo mantene. Cek. Yuk, ciao. Asik. Ayo. Bisa nih. Ya, oh ya. Sing ngerti wis. Bojonegoro yo. Bojonegoro maju, ayo. Yuk. Yeay. Segelok iko. Lah. Alah, duduk lagu mulai Ayo coba. Ayo, maju. Ayo coba. Maju.
gobrak kabeh, gobrak kabeh. Ayo Junet Jilut kok dia mlebu. Ya. Gak pinter ayo. Goyang tangannya tok yo gak apa-apa. Ayo semangat. Ayo maju. Alah. Sing nyotek ini mesti. Piyo ya. Ya. Gimana Mbak Do masuk Jan? Ayo jalan. Hop, Mas. hop, hop, hop. Wes. Ayo mlebu. Terus cucuke kalem gerakane kalem halus gerakane. Iya Mas. Sampai rontok Ya kabeh. iya tidak nisih kabeh. Ayo Mas Manggala. Lah cucu gerak susu bedak nek glorok kan mesti. Susuku melayu teko elek barang kilo Mas. Munggah teko pundak. Ya nggih, Iki susu apa kodok kok ndek sikil lho Bu. Enten nyopo niki lho. aja ketokne. Ayo maju kene. Aja mandut kapan-kapan. Apa? Namamu sapa? Asep. Asep. Saka ngendi? Ndi? Ngendi? Oke nih. Oh kok kene. Sumber Kelas Agung. pira? Kelas 11. Heeh. Ayo satunya. Heeh. Senengmu sapa Mas? Ucup. Wih, ucuk ya. Ucup. Cepat. Cepat gocek ya. Asalmu dari Sumber Agung? Iya. Ya wih, asal Jawa. Kelas 11? Ya. Gayane. Asep. Iki apa turunan Sunda kok jenenge Asep? Heeh, terakhir. Delok kan pasuryane kan ketok to Sunda. Sih. Gak asal Jawa kuwi. Sundanya mana? Kasep. Apa? Oh, Sunda Wah, Kelapa. ya ta. Kumaha atuh? Ayo kadia, Aduh, kadia sayang. Nonton ngarep. Atep karo. Nonton Iki tak aku. kopo-kopo pi iki. Heeh. Ora kuat nonton. Aduh ya gak kuat ah. Jenengmu sapa Mas? Heeh. Kayat. Kayat. Kayat kan bedemi. Kayat. Omamu ngendi Yat Kayat? Bolu. Kelas piro? Bonus buyar. Kelas 12. Geser. Ayo Mas. Oke, Nonton ha. ngarep. Namamu siapa? Sandio. Wih. Sandio. Sandio. Ini kok yuk kurang ajar. Itu nyapa? Wah, kok nggeret dibokong. Omamu ngendi Mas? Oh beda dia. Bolu. Kelas pira? 11. Ini langsung joget bareng aja ya. Ayo Soalnya bersama. Waktunya wis dia. mepet Mas. Jaluk lagu apa? Lagunya apa? Asmara. Wih, asma langsung tanggap ya. Asmaya. Ayo Asmaya. Ayo. Mas, assalamualaikum. Piyo. Namamu siapa Mas? Alek. Walek. Ketemu bojo. Oh ngono. Nomor layak. 79. Oh. Mas aku kerja sik ya. Ora dicium sik mamae. Cium sik ya. Cium sik ya. Iya iya. Bisane sambil nyambi Aduh, kan. Mas. Piye? Piye? Aku pengen dimek-emek. Alah. Ayo Asmara diputer. Ciao. Bisa gini punya. Asik. Satya. Yo. Yo. Sama bisa gini. Bungaku wedding organizer luar biasa yo. Menawi piantun Bojonegoro mau mengundang Bungaku wedding organizer juga bisa nih monggo. Lanjut. Arianto. Yo yo. Betapa hidupku Aku tak munggah panggung. Alah. Yo. Alah. Susun uang. betapa hidupku Bersama bisa geni. Yo. satu dan siksa batin Yo.
Wes pamit, pamit. Ayo, balik. Ambek aku nganti Iya, Senin Kamis, Mas. iya polahmu koyo ngono, Mas. Pamit sik kana. Nggih. Kula cucu lambatan mriki. Iya. Menawi wonten kala kene pasal matur yen pamun saking agengipun. Akhiripun bila taufik wal hidayah wa ridwanillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Matur suwun. Kasul mau berkahipun doa, Bapak Suki. Berkahipun doa monggo. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabatina sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan ya hamidin, kamdan syakirin, kamdan na'imin, kamdan juga bimajidah. Ya Rabbana lakal kamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana sahira. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati bi jamil khairati bi qayati badal mamat. Allahumma alif bahinahuma kama alafta baina nabi Adam wa siti Hawa. Allahumma alif bahinahuma kama alafta baina nabi Ibrahim wa siti Sarah. Allahumma alif bahinahuma kama alafta baina nabi Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bahinahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatil qatijatil kubra. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan bi jasadina wa ziyadatan bil ilmina wa barakatan bi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan qidal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin alaina fi sakratil mautina wa najatan minannari ya Allah wal afang inda hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duniki kawis tor sampun purna katutup kanthi wasan hamdalah sarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula juara pinangka pandiyawara mbok bilih wonten solah bawa ugi gonyak kayung cara awit kula manungsa lumrah boten saged uwal saking dosa lan salah tansah tumadah mung sumsum nyuwun agunge samudra pasami ing wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kundur, sugeng tindak, mugi tansah prajang suwang. Nuwun. Dan jangan lupa ini di live streaming, di live streaming bisa langsung